YouTube Indah-Rati, channel yang siap ibu dimanapun Anda berada. Ini dari konten selanjutnya guys. Nih, ajeng maringke jajan yang tadi dibungkusi sudah selesai semuanya. Ini untuk keluarga Kendilan ya, untuk keluarga Kendilan, Ibu, Dek, Reva, Mbak Yi, sama Bunda. Ini Bu, satu tempatnya tuh Ibu. Ini sama. Reva sama Mbak Yi jadi satu toh? Iya, Reva karo Mbak Yi. Soalnya kuwi sudah gabungan guys kata mereka. Reva kan nganjir siji, saya anggotanya Mbah Sis. Mbak Yi siji juga lah. Mbah Sis yo ndil-ndil dadi yo mending digabung ae. Jadi berdua. Ben duwe anggota ngono lho Aku ndekne. anggotaku iki. Pas. Sing akeh Bunda tok, Bunda tok. anggotane pas. Ya berarti itu ada Kita untuk mulai sing di Bunda mananya. sama aja kok isinya Ini sama semua. mana tas setok sing beda. Loh, semuanya sak tas. Semua ini loh, satu tas. Nah, kamu mau tas biru, merah, apa putih? Ini. Oh, biru. Ya, mau yang biru. Nanti Terima kasih. titip ya untuk Bunda sama Mbah Yi ya. Iya. Repa. Oh iya, kok main kayak konten Repa iku apa-apa. Iku so hampersnya urung, Pong. Soalnya jajanku ki urung pecah yo Mbak Datang ya, jadi semua. urung iso bungkusi, guys. Ini wis di anu karena kok yo selak anu ya dadi nyicil-nyicil wedine kok nek langsung mumbruk brek. Walah Kangelan. malah bingung Ribut. dadi cicil-cicil gitu kan. Terus guys, ini Sri Putul mau bikin ontran-ontran sama Mbak Atun. Mau bikin apa dan mau ngapain aja hari ini, ditunggu saja kontennya. Cus. Oh iya Mbak Ida, aku pengen menyampaikan sesuatu untuk Mbak Sri Putih. Kan insya Allah kan Ibu selain bunyi bacaan, nanti bacaan kan insya Allah Ibu tak masak. Mbak Lupi karo Mbak Yes pengen masak no Ibu opo. Pengen Ibu di konten, apa sayur menir apa-apa. Mriki ki fleksibel, Bu. Maksudnya, Nek diajak ngenten iki nggih ayo kan kene mboten mungkin nek mosok gak dijak terus moro-moro cerongohan rono kan juga ya Mbak. Nek Ibu ngenten iki nggih koyo ndek wingi soalnya kan teng main ku bukan ning kene bukan ngonten pas teng konten nggih. Kak kula kan Mbak Papi mereka kan diundang kan diundang kok. enten ngendikan nek sing diendah bendina mangane ning kene, guys. Kleru guys aku. Kleru Iya, panggone tak kleru. undang kan mangane ning kene karo Mbak Indah, Dok. Monggo Mbak Lupi karo Mbak Yes tak jake. Nggih. Kono ya, Dok. Tapi Ibu tak bancaan sih. Nggih. Soalnya kan iki jek blonjo-blonjo tondokku persiapan. Senin kuwi Ibu ame bancaan. Oh, sepagi niku nggih. Hah? Pagi siang. Kok Senin ya, Dok? Senin kan masak, Senin bengine bancaan malam Selasa. Malam Selasa kuwi bancaan. Iki kok ya bancaan tapi Ibu kan pesen makjah. Malam selikuran lagi kok. Cacah jaluke menune ingkung, Bu. Ikong? Iya, enek makjah. Wis manyu. Pesen apa? Sing kelati kok ngono. Cah iki wis Ya Allah, lah kok simpel Ah, banget simpel. meneh. kelati, Bu. Mboten anu nggih request Ibu. Iya, iya, ndak. Sayur bayem ae. Iya, bening. Sayur bening, Sambel panggang kok sing pelati. sama tempe goreng. Tempene sing ditepungi. Tepung tipis. Terus karo bumbu pelati mang. Pelati ya. Ngambil sambel panggang ya. Iya, wis niku. Jalukane kok genah ya. Niku. Ya. Kangkunge gak duang, kangkunge gak usah. Bunge gai. Terus belum ngeriwak terus. Oh iya. Juang kuwi bodaran nate napa makan sayur-sayuran nggih. Oh iya sayur Sip. bayam. ACC boleh. Ya Allah, goreng apa garingan tok Mas paling ora Ya, ya sego. butuh jangan modal Pakai jangan sambal apa. panggang terus. Nah, aku ya sego jengkol. Lah ya sambel-sambelan ngono Lho nek Mbak kuwi. Sisi kae mbek tempe mbek kerupuk niku Dadi. Ambil jajan kemasan. Ya wis Ibu tak bancaan saya ya, Duk ya. Ditunggu saja nanti. acarane akeh, guys. Wes cus. Oke guys. Ya kayak gini deh. Tuh, Kamu apa? 2, 3. Oke guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya. Lanjut. Oke guys, jadi guys iki kita lanjut. Tadi Denda wis budal mbak Ibu, kita ini melanjutkan konten kita mau bikin ontran-ontran. Gak dengge kue guys. Lah, kok Mbak Ateng ki ku ngragis kue sing digawe ki apa?
Batet kayak suka kue, kita juga nggak bisa bikin kue. Nanti jadinya seperti apa kalian lihat ya guys. Pokoknya ini anggrek, saya enak-enak banget Bahannya guys. apa ya? Dengi telur, tepung, Telur, tepung, apa ini dia? Jajal Mbak. mentega, Nggih. Makasih Mbak Tun. Mentega, endok, enduk, ambek tepung, vanili, gak usah vanilian. Terus itu wis wangi ya. Saya Pit. Nanti yuk aduk-aduk ya Pit. aku butuh tepung kering telur. Iya, sing yo tiba sini sore lho Mbak. Iya. Nanti kurang dipakai kan. Wis to Mbak. Kan soalnya apa nek Nek rada dia jadi guyon, Mbak. kita rah kene ora gawe sing tenanan. Roti ini kilo, Mbak. Mbak Arsar aja ada sih. Enggak. Wah, ini kan kok. Tadi kok nganu lek kucing. Tuh. Gak Jess, gak dari siji. Kilo. Ayo dewi-dewi kan. Gak jadi kayak tepung nih. Heeh. Ya, Oh iya. Oh iya. sekabeh no. Cekap no kayak gini sih enak no. Kilo ta? Wis toy dak ta. Dah ya. Wis. Kayak gini ya. Sing anu sih ditak mau ya tadi. Terus ini? Terus apa deh Di cair no ini, mentega cair. kepupung ini? Yo ndak, Itu cair itu. yo ndak nganu. Kono nek nang kono. Jadi ini kayak cair kono penuh. kuwi. Kayak banyu ngono iki. Masuk ini. Enggak apa-apa kamu cair iki. Lo bener bener. Oh iya Ben. Yo kene gak apa-apa wis to. Ya wis, karena aku tapi. Gak sak iki. Enggak takran ngono. Gak, ini tak kering ya. Ora enak ning kono ora ada takerane kok. Gila belum ndi. Gula cak edek iki. Gila halus. Ayo sini sugar. Itu gulanya sing akeh berarti. Oh, engko udah dipangan Dipangan. Jilat kita lho. Ya ora apa-apa nek gelem. Dadi kena gelem ta? Ya. Enggak. Untuk apa ta? Untuk apa, Mas? Sarungnya tau gawe Mbak sampean? Enggak. Apa ini, Mbak? Gawe coklat. Roti. Roti. Gawe iku ipeku. Ujune Mas. Sing duwe anu Mbak yo, sing duwe ngendi tak silek mixer ya, Mbak. Emang iya ngene, emang iso nganu. So, Jadi adonan. kan ku diimpet-impet. Apa air mau? Kuwi terus telur. Wis iso. Kuning telur. Iki apa iki? Mentegane nang cair nasi jajal njaluk kompor Mbak Aton. Lah jarene mbok blek-blek ngene. Oh, iya. Lah iki tekan mentega apa ora? Ora. Ora. Bahasa atok iki. Ora apa-apa deh no, Siti ae. Ya Pak no. Mbak, Mbak Amin yo, Mbak. Ya. Amit ya, Mbak. Jalan. Enggak apa. Wis itu kok. Wis paling gitu. Burung. Kan Mbak pamit iki. Iya cair masih Mbak ngono. Coklat. Kita panas sih ya, Mbak. Ini manasin dulu biar panas. Kira-kira jadi enggak ya? Kita ya. Kita anu. Aku gak iso Pit. Iya bisa tak? Mbak, le warna kuningnya piye, Mbak? Kuning telur. Kuwi tak mbek telure mbek kuning ora leh. Kuning telur. Aja mbok protes ya, guys ya. Marahe aku ya ora iso gawe ngene iki. Kan ku dibel-beleh, Mbak. Lah kan ngene ya teksture. Iya, Pit. Bener ora? Masuk kayak enek ngono kuwi apa sih nih? Koyo apa iki? Iya, kudune nek vanili. Ngono kayak Hah? Kuwi nek pambang, Mbak.
Gak nek iki soalnya cookies. Jadi nek cookies ketoknya aku lali mbek Dek Lina kan Ketoknya. Kan. kuwi ning kono marah langsung buk ngono cah videone. Ya Pit. Kayak gini kan. Jadi pura Pit. Menurut Pit. Gak eroh. Piye kok gak eroh? Wis guys. Iki dadi apa ora kengko? Boleh apa, Mbak? Enggak pas deh. Minat kuwi. Tas sih. Kok dadi belum tahu Mbak. Aku ora tahu Mbak. Kok gak tahu gue. Aku tahu mbiyen tapi koncoku kan sing iso. Aku bareng mbek kancaku. Nah iki sing iki dikirimi video dhek ndak. Mbak Jajal. Kok wis digawe taburan. Nya. Kabeh. Ya. Lha wis kuning kok. Nah, terus kuwi apa jenenge? Nah, Terus kabeh sisane kabeh. Terus karo telur. Jang telore. Telurnya kuning telur apa putih telur? Lah kuwi ning kono piye? Aku gak ero makane. Oh, ra Jawa iki. Cina marai. Gak apa-apa kan margarinnya nak paling. Nak paling. Kuning telur. Kuning tok berarti. Heeh. Putih gak anggo. Gak. Ngene. Dadak doke nganu, Mbak. Bunker kae. Mbak. Kayak tahu ya, Mbak, kayak pasar doke bunker yo. Mbak Rara. Enggak, guys. Putih tok bu kuning tok. Kuning itu. Kuning tok. Gak anggo putih. Guysnya. Tung. Pidi. Ini Pit. Jadi kita Kok kental ya? Ya kuwe dadi nganu kakek. Dia mau mentegane mbok emplongno sik kok. Marai. Tapi bener kok ngene. Ya gur digodhog mbek banyu. Apa ngono kuwi lho? Banyu. Kuwi aja mbok lebokno anu, yo nganggo adahe kuwi. Nah, yo nganggo adahe kuwi Mbak emplongno banyu godhokan. Wis ngono tok. Widih pinter. Makasih Pit. Piro Pit? Pesan Pit. ramen. Devita kameramennya guys. Berapa? Enggak tahu. Wes Pak, matiin dulu Pin. Matiin. Wes guys, kok sik wes barano dilanjut nih guys, pin adonane pin papak sik. Cus. Wis. Wes guys. Coba dilanjut. Jadi emblek-emblekan. Pit, kamu menghancurkan iki. Iki becek-becek di jero sini. Di jero. Lah, remet-remet di. Nah. Nah. Alan Pit. Walah, tenagane kok Sampai ngeri. nganu ta? Sampai hancur. Sampai hancur. Mbak wes ketok teksture. Wis. Wes, kok nek kakan tepung atau Nek ngaso ning ndi? Ayo, Piye sih? panas pula. Pateni sik. Matane piye? Iya, kae lah diputer sampai off. Nah, Panas sih. nampane iki kok panas ora? Ya panas. Yo nganggo maksudnya nganggo sarung. Panas ini. Sing coklatnya kuwi urung ya, Mbak? Awas, panas. Emang langsung kayak kono? Ini kan pin gak usah minder-minder. Wah, panas. Halah. Rusuh. Panas, guys. Iki seni membentuk-bentuk jirine ngono. Kayak ngono lah bentuknya. Bener ya? Orang tepung gak sih? Iya, iki kacurni ya. Iki kacurni. Gak bener dulu. Ya wis bener. Loh. Kok telek kecil kan? Membentuk Kayak kucing. telek. Iki dialasi gak langsung. Nah, Karena coklatnya dioles juga ini. coklatnya. Mangga Mbak dinggo ngene Mbak.
Dari itu aku nih. Kok kayak gitu. Kayak gini kenapa? Itu dioles-oles kan. Oh dioles tau. Kan iki kok dadi kering. Iya, tapi bedanya blaber apa ya sini. Aku ini tepungnya yo sini kan. Ya iya. Soalnya bin bantet. Bin gak bleber pasti ini no guys di oven ini bin gak yang contohnya Gak jelek. kon Mare iki nek gawe kue ngono ki lho ya. Gampang-gampang susah. ora dadi padet. Tapi ki memang yang diinginkan adalah tekstur kepadatan. Ki apa yang gawe? Terus iso mikir mesti kalian yang gawe apa. Kok jajal ya ta? Enggak. Lo kenapa? Enak kok. Enak, Ada nek coklat. Ada Belas. bener kok. Pundi sih? Itu pernah. Terus bener nek mau aku yo. Dipakai ini kok. Lah jadi makan tepung di. Ya tapi ya wes iki Bang aku. Ya wes. Iya terus tak kain guys. Dan menawa aku dulu nek blaber lho, Mbak. Kesalahan iki. Iki juga apa nih? Aku bingung sore Mbak Winda. Bingung pasir-pasire Mbak. Nah, Mbak enak sing dijajal sik apa? Ndrondeng. Iki dijajal sik. Ya udah kita dijajal sik. Kok nek orang kan iki ditambahi tepung ambek anu. Panas-panas. Sik guys. Kok nek semono kuwi ra dadi yo. Dadi buyon. Ya, Kira. iki Pin, iki juga hancur kan, Pin? Kira. Iya. Hah? Kira. Apa nih? Saya ini. Kira. Suhunya 180. Ini 60, misal dhewe 160 tambahin neh. Tak kira iso nggo open, guys. 160 tambahin 20. Hah? Karena itu. Kena, Mbak. Ya Allah. Ngejel. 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 Mas guys, kita tunggu saja. Mbak, tambahin apa ya? Kira apa? Ini kuning telari. Putih. Iya putih telari. Iya. Biar apa ada? Saya guys, terus bener guys. Oke guys, Sudah jadi. jadi cookiesnya. Gak kerasa guys. Iki sebenarnya ya gampang ya. Hitungannya gampang guys, tapi kayak iki sebenarnya tidak usah dikonsumsi. Tapi udah pita kayak jajal, tapi sebenarnya enak kok. Enak dah. Enak, Pin. Enak. Rasanya apa? Manis gak? Manis karena enak coklatnya guys. Kita dana apa? Gak usah. Gak usah. Ya sudah ini guys, ini hasilnya. Ya kalian paling mungkin remang-remang serah ya, tapi remang-remang nanti serah. detailnya di konten selanjutnya. selanjutnya. Ya wes guys, ini nanti akan dikasihkan Ke ya tunggu aja nanti. Kalian harus nonton Dan di ini selanjutnya. cookies pertama saya tahu tak gawe. Emang lagi gawe gitu. Aku mbak Delina nih enak. Aku gak ero carane nganggo oven. Gepeng. Iya, kayak so nganggo oven guys. Bingung beng-beng no kan sih ngovennya guys. Ternyata Ternyata PJ kita mau. Yes guys, ngono ae. Abis ini mari kita serahkan ke orang yang sangat sangat cantik. sangat luar biasa. Sangat cantik, luar biasa. Nanti orangnya seperti apa, reaksinya mesti bakal terharu. Kalian harus lihatnya di konten selanjutnya aja ya, jangan di sini. Mesti terharu guys. Jadi Tapi kok mesti pemirsa sih enak pol tapi yo. Enak, Soalnya enak bening. tata. Enak. Dan ini resepnya gampang kan nek pengen takar resep kok tak jawab guys deh kalau komentar. Iki anu guys, apa jenenge kok ditutupi ya, Mbak ya. Nang ini kan gak ketok mungkin kalian Jadi sensor kita bakal ditutupi. dihias Baik sebagus mungkin. mungkin. Kita Terus hias guys sih. ngapain tak penutupan?
Ya wes guys, ngono ae guys ya. Di konten selanjutnya nanti kalian dilihat keseruannya seperti apa. Keseruan konten kita hari ini juga seperti apa. Ya Bid ya. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Cus.